المؤمنين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين. أشهد أن لا إله إلا الله الملك الحق المبين وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. اللهم صل وسلم وبارك على حبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، حضراتل محترمين والمحترمات، para asatid, para asatidah, para bapak ibu jamaah sholat subuh, jamaah pengajian rutin masjid Miftahul Huda ingkang tansah dipunrahmati dening Allah Subhanahu wa taala, ugi warga sekitar masjid Miftahul Huda ingkang ugi mugi-mugi tansah pinaringan rahmatipun Allah. Amin Allahumma amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-muallifu rahimahullahu taala wa nafa'ana bi wa bi ulumi fid dharain amin. An yazida ar-raqashi, an yazidi ar-raqashi radhiyallahu ta'ala an annahu qala idza kana yawmul qiyamati aradallahu ta'ala kulla da'watin da'a biha al-'abdu fid dunya falam yajib biha fayaqulu lahu 'abdi da'awtani yawma kaza fa'aksamtu 'alaika da'wataka fahadha thawabu ma kana dhalika du'a fala yazalu al-'abdu yu'ti min thawabi hatta yatamanna annahu lam yakun ajabahu da'watun qad. Diceritakan saking Yazid Ar-Raqashi piyambake matur bilih binjing dinten kiamat. Jing namun dicampur dugi dinten kiamat Allah Subhanahu wa taala nunjukaken sinten-sinten kemawon ingkang sampun donga. Wonten hambanipun Allah kula panjenengan sedaya yang berdoa kepada Allah di dunianya, tetapi ketika doa di dunia itu falam yajib biha, dungo-dungo ini dereng dipun kapula. Jadi bincang dipun timbali dipun pintakan kilo, dungo-dungo ini sing dereng dikapulakan, sing dungane sing dereng dikapulakan, ini ku ditunjukkan kalian Gusti Allah. Sak mantune disutuakan niki tiang-tiang sing dereng dipun kapulakan dungo ini dadak Gusti Allah matur dawu. Fayaqulu lahu abdi da'autani yawma kada fa'aksamtu alaika da'wataka fi hadzal thawab. Jadi saya tahan, wahai hambaku, engkau telah berdoa kepadaku pada hari-hari yang lalu ketika di dunia, saya menahannya doa-doa panjenengan. Saya berikan pahala fahadi fahadzal thawab. Fahadza sawabu maka nazalika du'a kilo dungo-dungo sampai tadi ganjaran catatan siksa munuakei dungo-dungo ni panjenengan maka nazalika du'a sak monten katane dungo-dungo ni dipun sutuakan kalian Allah, ditunjukakan kalian Allah minjing dinten kiamat. Terusane fala yazalul abdu yu'ti minas sawabi hatta yatamanna annahu lam yakun ajabau da'watun qad. Tidak henti-hentinya hamba-hamba Allah sing dipun paringi ganjaran wonten ngersanipun Allah sehingga piyambake yatamanna annahu lam yakun ajabau da'watun qad.
pun dipun paringi ganjaran niku mboten arep-arep babar pisan. Dungo-dungone niki wau dipun kabulaken ten ngene dunyane. Ngertos lek dungo-dungone niku dirupakaken ganjaran sing dikumpulaken ten ngene akhirat benjing, ten ngene dinten kiamat benjing. Piyambake mboten arep-arep kebahagiaan dungane dikabulaken ten dunya, Pak, tapi arep-arep sedoyo benjing dikempelaken dungo-dungo niki wau ten ngene akhirat sing rupa pahala sak monten katae. Dadi gampang-gampang ngeten, Pak. Dadi wonten tiyang niku dungo ten dunya niku dungo niku kekuatan, tapi mboten nanti dipun kabulaken kalian Allah dungane babar pisan. Niku hak prerogatif Allah. Dipun kabulaken separuh, dipun kabulaken setengah, seprapati, sedidik, kata. Niku hak prerogatif Allah Subhanahu wa taala. Tapi wonten donga sing boten dikabulaken babar pisan, dikumpulaken kalian Allah sing rupa ganjaran-ganjaran ngumpul tadi ganjaran. Donga maneh dados ganjaran, donga maneh dados ganjaran. Tunggu malih datus ganjaran niki wau sehingga piyambake arep-arep tunggu sing boten leren-leren dipun paringaken sing rupa ganjaran niku arep-arep boten napa-napa Gusti, boten kabulaken panjenengan ten kene dunyane, tapi sing rupa ganjaran niki kumpul sedaya sak monten katae tunggu kula langkung sae dikabulaken ten kene akhirat binjing, tengene dinten kiamat binjing, dungo-dungo kula niki ngumpul dados ganjaran. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Jadi ada doa yang ketika kita berdoa mboten dikabulaken Allah, tapi wonten kalau wingi napa dados pengampunan dosa. Wonten donga sing langsung dikabulaken tengene dunyane langsung urusane hajate dikabulaken. Wonten sing donga niki wau mboten dipun kabulaken ten ngene dunyane, mboten rupa napa niku pengampunan dosa, tapi yudakhiru fil akhirati, disimpen ten ngene akhirat kados donga niki sing rupa ganjaran dipun paringaken ten ngene akhirat minjing dinten kiamat. Krana napa? Banyak permohonannya, banyak doanya, tapi mboten dipun jawab kalian Allah, mboten dipun kabulaken kalian Allah, tapi dipun kempalaken kalian Allah minjing ten akhirat dados pahala ingkang berlipat ganda. Allahumma amin ya rabbal alamin. Mangkane pokoke kewajiban iku lan panjenengan donga, "Udhuuni astajib lakum donga sira kabeh ni maring ingsun Allah." Astajib lakum, aku Allah bakal ngabulaken donga. Jangane donga niku pasti terkabul, tidak ada doa yang tidak terkabul. Ada doa yang tidak terkabul mangke wonten pembahasan tersendiri. Bapak Ibu jamaah sekalian rahimakumullah. Wa rawan Nu'man bin Bashir radhiyallahu taala an anin Nabi sallallahu alaihi wasallam annahu qala ad-du'a'u wal ibadatu. Sahabat Nu'man bin Bashir dawakan saking baginda Rasul atullah file kanjeng Nabi matur ad-du'a'u wal ibadah, donga niku termasuk bagian daripada ibadah. Kula maksudi malih ad-du'a'u wal ibadah, donga-donga kula panjenengan sedaya itu bagian daripada ibadah. Ibadah sing rupi napa? Ibadah sing rupi permohonan kepada Allah, penyuwunan kepada Allah. Makane ad-du'a'u wal ibadah, donga niku termasuk ibadah. Ada salat niku, as-salatu hiya ad-du'a'u. Salat niku termasuk donga. Nah, ten mriki diwalih, ten mriki donga niku termasuk ibadah. Ibadah sing dilampahi kalian sedaya menungso rupi donga, rupi permohonan,
rupi hajat napa kemawon niku sama dengan mereka beribadah kepada Allah. Summa qara'a qauluhu ta'ala. Mantun-mantun Kanjeng Nabi dawaken firmanipun Allah Ta'ala, wa qala rabbukum ud'uni astajib lakum innalladzina yastakbiruna 'an 'ibadati sayadkhuluna jahannama dakhirin. Wa qala landungo rabbukum, wa qala rabbukum lan Allah matur dateng kula panjenengan sedaya, ud'u dumo sirani marang ingsun Allah, astajib aku Allah bakal ngabulaken laku marang sira dumo-dumone kula panjenengan sedaya. Tapi sebalik innalladzina satamene wong akeh astagbiruna iku padha gumedhi, iku padha sombong kabeh an ibadati marang ibadah marang aku Allah, sayadkhuluna jahannama sayadkhuluna moko bakal mlebokaken ingsun Allah marang wong sing sombong kabeh mau jahannama ing neraka jahannam dakhirina hali napa niki wau dakhirina dalam keadaan hina hali hina wonten ngersanipun Allah. Jadi Allah dawakan, wa qala rabbukum, Allah dawakan, umat menungso kabeh, ojo sampe gak dungo marang aku, dungo marang aku Allah. Aku Allah bakal ngabulno sampean dungone. Lek sampean sombong gak gelem ibadah marang aku, termasuk dungo, gak gelem dungo marang aku Allah bakal ngelebokaken tenggini neraka jahanam dalam keadaan hina. Naudzubillah min syarri. Dadi nek kula panjenengan iki mboten ndonga, menyombongkan diri termasuk mboten ibadah dhateng Allah, kaya mboten butuh marang Gusti Allah, wis dicukupi sembarang kalire, gak tau ndonga, wis dicukupi sembarang kalire, mboten nate ibadah, ibadah nggih ndonga, ndonga nggih ibadah. Kali-kali ini iki penting. Jadi ketika ibadah, bisa kalau panjenengan matur ibadah, matur sembahyang, mari sembahyang, matur ngoten, assalamualaikum warahmatullahi, assalamualaikum warahmatullahi. Pelengkap dari ibadah adalah berdoa, termasuk wirid. Ada karanya wirid bil jahri, ada karanya doa atau wirid bisirri, tergantung orangnya masing-masing. Sama-sama berdoa, cuman ada kalanya yang bil jari dengan suara keras, bil jamaah dengan bersama-sama, ada yang berdoa juga bil jari bersama-sama, ada yang bersiri doa sendiri-sendiri, wiritan sendiri-sendiri, terserah. Sama-sama berdoa kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Nopo sebabnya dalam rangka supados setunggal nyempurnakan ibadah kula panjenengan sedaya, sing nomor kalih nggih sing betah hajati, sing ngerasa hajat wonten ngersanipun Allah, nyuwun wonten ngersanipun Allah, ibadah sing sampun dipun lampahi niki wau mugi-mugi ketampi wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi nek wonten tiyang kok mboten purun donga, wonten tiyang kok mboten purun ibadah, kelak akan dimasukkan oleh Allah ke dalam neraka jahanam dakhirin dalam keadaan hina. Na'udzubillah min syarri dzalik. Kula panjenengan nuwun sewu mulai berangkat saking griyane masing-masing. Jenengan niku nanti ngitung berapa langkah. Mata nanti, pun jenengan nanti ngitung tak saking griyonis bayang subuh sak ngaji ini kalau pun pinter nambahan jenengan itu, iya, pun malih kalau itu ngaken malih pun pinter ketipan coro ketip ketipan, iya, pun pinter tolehan coro noleh, ya, selain apa, selain ibadah sembahyang ya, pun noleh kanan kirinya berangin noleh, masya Allah, ini kok kenikmatan, fadl wonten ngersanipun Allah. Dikei kenikmatan sak matan ngeten pun Allah
nggih dipun wungu dipun tangi kalih tangi ya iki subuh tangi nggih wonten sing subuh tangi nggih sing tetep turu malih nggih wonten jenengan kula masyaallah masyaallah napa nikmat ya Allah Gusti mboten namung jenengan wunguaken jenengan bangunaken kula saking tilem niki jenengan kembalikan ruh kula malih tapi jenengan napa paring kenikmatan saged jamaah subuh saged derek pengajian niki fadhol anugerah sing nikmat wonten ngersanipun Allah. Mangkane disambung dengan sholat, disambung dengan doa, ditambahi malih ngaji tambah kathah fadilah keutamaan dipun ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Mangkane pesene Allah doa wal ibadah donga niku ibadah, ibadah niku nggih donga pun sampai kula panjenengan ngelalekno setunggal ngelalekno ibadah wonten ngersanipun Allah nomor kali pun sampai kula panjenengan niki ngelalekaken donga wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala niki hadis ingkang nomor kali. Wa qala Abu Dzarin Al-Ghifari yakfi minad du'a'i ma'al birri mislama yakfi at-ta'ama minal milhi. Sahabat Abu Dzar Al-Ghifari dawakan yakfi minat doa itu ngoniku melengkapi bersama kebaikan. Kalau Pak Sulimali lewat tenti yang dungo niku berarti piyambak ini ku melengkapi keapian keapian yang sampun dipun lampahan keapian ibadah tambah itu ngo tambah lengkap kalapian mawas Quran mantu maca Quran donga niku nggih ngelengkapi ngelengkapi ibadah sing dipun lampahi kebaikan sing dilampahi tambah sempurna tambah lengkap tambah sempurna tambah lengkap ketika nopo ketika kebaikan itu disertai dengan doa. Makanya untuk kegiatan nopo-nopo donga bareng-bareng mesti ngoten. Masih dungo basa Jawa, dungo bahasa Arab, dungo bahasa napa malih sing jenenge dungo nggih dungo nyuwun wonten ngersanipun Allah Subhanahu wa taala. Kaya napa diibaratakan dari Abu Dzar Al-Ghifari niki wau mitlama yakfi ta'ama minal milhi. Kaya olehe lengkapi panganan masakan ditambahi dengan garam. Jenengan masak ku nggih. Jenengan masak nang kono garame sepo. Nggih. Yeah. Lah saiki ana bumbu sing masakan langsung iki panggil. Sing jenenge napa niku? Masako. Masako wis gathi uyah-uyahan. Nggih, yeah. Mboten kangge uyah-uyahan tanpa pakai garam. Kenapa pakai garam? Wis dicampur niku adonane dados dados setunggal. Nah, tapi itu termasuk bagian daripada makanan itu bisa dikatakan lengkap, sempurna, nikmat jika ditambahi dengan garam. Jamba saiki gak garam tok napa, Pak? Masaku nggih. Ya. Nek jaman biyen nggih, kei uyah, kei ajinomoto jadi sedep lah. Ngoten nah. Lah niku donga niku melengkapi kebaikan kaya lengkapi panganan masakan sing ditambahi kalian masaku nih zaman saat ini ngotot ya kayak uyan tok ya asin tok kau nol rasa nih leres pak misal niki masaku macam-macam oke bumbu rawon tadi siji leres bu ya enggak wis gak ada ngulek-ngulekan ngelang-ngelang nggih wong nopo kelopo niku marut kelopo meres kelopo gak ada meres tapi ini nopo niku karang nggih. Oh macam-macam wajan zaman sebagai kan zaman saat ini zaman instan sembarang kalir dah terus ni kan dihubungkan kali zaman saat ini ngoten gitu milh ni kan buat namung uyah tapi penyedap rasa termasuk masako termasuk nopo kemawon sehingga rai masakan dados enak niku nopo niku mau pelengkap koyo lengkapi kebaikan disertai dengan doa niki dawuh pun sahabat Abu Dzar Al-Ghifari. Jadi bahasa gampang-gampang ya. Lek jenengan niki sampun saged ngelampahi kebaikan dikengken kalian Abu Dzar Al-Ghifari, sahabat Rasulullah niki, yo lakukan perbanyak dengan doa, tambahi sempurnakan dengan
dengan doa. Sebab apa? Lek boten ditambahi dengan doa tidak melengkapi, tidak menyempurnakan dari kebaikan-kebaikan yang ada pada diri kita masing-masing. Ibu jamaah sekalian, rahimakumullah.